kebangetan kowe ngece karo bapakku. Bapakku ketok banget wong sing ora tau melek derajat pangkat. Nek gelem melek derajat pangkat wis biyen-biyen bapakku iki sugih. Lara ati iku. Andake bapakku tenan kowe. Ora nganti bapakku tak lapori, Pak, kowe dunekke ngene karo Prabu Kresna. Nek nganti bapak ngamuk, bapakku anggere ngamuk ngentut wae. Monggo ambune pol-polan. Aku iki bar dintuti nama 3 dina. Iya, wis nek ora tak kapoke kowe arep tuman wae ka Sinondrawati. Nek ora tak gawe kowe iki kapok karo bapak, kowe mesti arep ngece sabedina karo bapak. Pak. Mir. Aku sing mulih. Oh, ditiliki sini. Mula omongane wis ora cetha ngono. Pripun den iki? Wis kono, tambanono dhewe. Jarene wong tuwa mbiyen demit ki wedine nek diusek-usek nganggo pelanangan. Biar ngangge ora gelem metu ditemono. Piye terus nyoto e. Hel. Iki nggonku apa? Gah. Nggonmu ya nggonmu dhewe kok ora. Nggonku usek-usek ngomong. Ndur ngapur ora. Kapok. Kapok ora. Terus wis sadar e. Oh wis to. Wis kebacut kaya mbako. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Kawan Bagong padha kanirarja sapraptanira Panakawan Bagong. Nonamet pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawahing tawang towang sinuwun linepatna ing tulamanu. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk raharja saklakumu nering sambikala tebih saking rubeda sesuk meneh nek sowan Alendra kuwi aja mung nganggo kathok-tok Bagong sing nganggo tata krama sing nganggo sopan santun niki wau jane komplit sandangan kula ning dadak mandheg lapangan ngunggahke panggung. Mengkono Bagong nggih wonten acara merti dusun kok ora wiwit-wiwit kula mampir ndelok niku lho kok gemburi kelir kok geger jebul nek mboten wonten kula wis ora rampung. Iya Bagong nggih ngono to Bagong kasinggihan mongko gremes kula terus lambi kula uculi kula pepet teng mriko. Lah kok ora tok gawa pengko nek ilang. Lah sampean ngijoli. Lho. Ming arep gorek sing anyar. Mekaten sinuwun. Prayogakna nggonmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Sinuwun Darawati. Iya Bagong. Oh nggih. Pangestunipun sinuwun Kresna wilujeng lampah kula bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong. Pangestuku tampan ana Panakawan. Kula pun dinggo jimat paripeh dahyanana ing kasantosaning ira. Iya. Lho. Ora usah nganggo ira. Oh nggih, nggih kebablasen kok. Dadosaken kasantosaning lair batos. Iya, Bagong prayogakna ya Panakawan. Nune nggih, sampun mboten kirang sekejul. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Ndara Werkudara. Iya. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya, prayogakna. Nune nggih. Yen dudu kowe tak kira ora bakal entuk munggah ana ing Datulaya. Ing atase Panakawaning Pandhawa munggah nganggo kathok. Nek gandeng kowe Panakawan Pandhawa mesti dipenehi parilah karo para nayaka Punggawa sing jaga ana ing sakjabaning rangkah. Nune nggih. Ada wedi kalih kula niku abdi kinasih. Ya, prayogakna. Nune nggih. Bagong Raharja sapraptamu. Ndara Janaka. Iya Bagong.
Wilujeng bekti kula konjo nggih, Den. Iya tak tampa Panakawan. Bagong padha raja sak pratamu, Bagong padha raja sak pratamu. Wilujeng Ndara kembar bekti kula konjo. Iya Bagong pangestuku tampan ana. Iya Bagong pangestuku tampan ana. Nun inggih sanget anggen kawula mundi. Yem kowe ora mbagake apa yem? Tobat iki ora Bagong wilujeng. Wah, pangestumu apik. Wah, jan saya lemu wae. Inggih. Dos pundi kabaripun? Apik. Sehat aku ya wis ora kekurangan apa-apa, ya mung kurang sandang pangan. Inggih. Adimu ora mbageke aku. Mas Bagong katuran wilujeng rawuhipun. Pangestumu. Slamet aku, dicilikke awake ndak kena lara jantung kowe. Inggih. Wong anggere lemu-lemu, gajihe engko nutup peredaran darah. Jantungmu ngrekoso kowe. Saiki mongko ana virus, ku nek wong lemu-lemu nek kena virus corona. Inggih. Wis rombongan corona lho. Dereng. Lho kok rombongan corona? Coronae komando rondo anyaran. Mboten kula tetep setya bekti kalian semah kula. Bagus, panen yo ngono kuwi. Sing jeneng wanita yo jarwa dasake wani ditata. Ha ta? Nggih, kudu wani ditata karo Kyai Kakung merga wong lanang ki nek do marani Gusti Allah katon ngono wae. Tangan tengene sing gawe urip. Mula wong wedok nek nganti wani karo wong lanang dosane tumpuk undung. Ora ana pangapura. Inggih. Ngono? Nggih, estakaken dawuh. Aja sok wani, diblanja pira-pira manut. Inggih. Aja sok protes. Nggih. Wani karo wong lanang diazab. Nggih. Panakawan Bagong, wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan? Apa saka awakmu dhewe, apa saka diutus dening bapakmu Semar? Sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekel salawuhe. Kowe iki nek ora iso basa iki rasa sok basa. Tebah Siti Sekel binung teling ron klapa. Maksud kula ngoten niku. Tebah Siti Sekel binung teling ron klapa. Apuren to. Hambok bilih wonten lepat kula anggen kula munjak terus sanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ora dadi ngopo Panakawan. Matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula menika ngaturaken sembah sungkem gandeng sampun dipun tampi. Angka kalih kula ugi dititipi Bapak Semar ngaturaken sembah sungkem kalih Ndara Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Angka 3 kula dititipi sembah sungkem kalih Nala Gareng Kang Mas kula. Iya tak tampa Bagong. Angka sekawan kula dititipi sungkem kalih kakang kula Petro. Katur sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Angka salajengipun kula dititipi sembah sungkem bojo kula. Iya Bagong. Nah, sak teruse sungkemipun garwanipun Mas Gareng mugi kula aturi nampi. Iya Bagong tak tampa. Garwani kula pancen diutus Bapak Semar. Dene angka 2 kula duwe sedya pribadi kalih sinuwun Prabu Puntadewa. Ning sing ajeng kula aturke niku sing wigati riyin nggih menika kula dipun utus Bapak Semar. Diwangsuli karo Bapak Ming Mendel mawon. Terus kula sowan. Jane ana ngapa to, Pak? Nek Gareng ngopo Bagong? Klebon kewan cilik-cilik niki lho. Mula cangkeme aja ombo-ombo. Ukurane wis semene kok rumane. Kula matur karo bapak, jane bapak iki nek ngapa to? Bapak iki sebabe ngapa kok meneng wae. Ngene ya Pak tak kandhani. Nek bapak mbiyen ki gula mentah anak. Aku isih cilik, Gareng isih cilik, Petro isih cilik iki dadi tanggungane wong tuwa. Ning nek bocah-bocah wis do mentas kaya ngene iki kudu bocah sing duwe tanggungan nanggung uripe wong tuwa. Mongko kala-kala bocah saniki ora duwe perasaan kaya ngoten niku. Malah kadang kala kon ngrumat wong tuane wae, kono rumaten, aku sibuk. Aku ora sempat. Mongko wong tuane wis ora iso mlaku lempoh nang ndi-ndi dadak digendong. Akeh bocah sing ora gelem ngrumat wong tuane kaya ngoten niku akeh. Lah kula aja nganti dilokke kaya ngoten niku arep bapak kula niki wis tuwek.
nek duwe kekarepan ya kudu kula minangkani. Iso ngluluske gegayane bapak. Gek wis Pak, gek ngendika. Bapak ki wis tuwa, nek ndek pinginan apa-apa sing tok jaluki iki anak-anak. Nek bapak ora gelem bloko karo Gareng karo Petrus saiki bloko karo anakmu Ragil. Bapak pengen apa? Bapak kepengin gegayuhan apa? Saiso-iso anak mituruti karepane bapak. Nyeneng-nyenengke karo bapak. Gek wis. Sekawit bapak mendel mawon. Sareng kula cedhaki, kula suruh meni, kowe semaur ora apa, mak tempiling. Lah jenengane karo wong tuwa kurang ajar. Mana mboten ngoten Semar niku ngeyel e. Terus Semar ngematke kula. Terus sirah kula dicekel, cek. Pancen anak sing ngerti dhewe karo wong tuwa ki mung kowe kok. Gong. Gareng kae tuwek ning pikirane mlengse. Petruk kae wong tuwa luwih tuwa saka kowe ning pikirane ora kaya kowe. Ya mung kowe sing marai bapak ki dawa ususe. Dawa umure. Nggih, Pak, kula terus dingkluk. Iya, Bagong. Aku ki jane duwe gegayuhan, Gong. Gayuhan apa to, Pak? Aku ki rak urip ning alam donya iki dadi tukang momong. Baby sister. Apa? Baby sister. Werkudara genahno kuwi, Gah. Arjuna genahno mboten kemawon. Niku lho sing tukang momong lho. Ya udu babi. Baby. Kresna kok muni baby ngene. Ya wagu. Do tak pancing do kewetu. Bapakne tukang momong. Bapakne iku nek gelem dadi dewa teng ayangane wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Ning bapak mboten kepengin dadi dewa. Uripe pancen dienggo momong. Para satriya-satriya sing ateten ati suci, pepayung budi rahayu. Kados ta para Pandhawa. Mula bapak momong Pandhawa niku senenge ra jamak-jamak. Napa bapak tahu njaluk undakan bayar? Mboten tahu. Bapak njaluk kepengin urip sing murwat? Mboten tahu. Bapak uripe kere ya dilakoni, bapak uripe rekoso ya dilakoni. Ning sebab apa kok bapak niku betah momong Pandhawa? Merga bapak niku seneng srawung karo wong apik. Seneng srawung karo wong becik. Ana tetembungan saapik-apike wong nek kleru srawunge srawung karo wong ala mesti katabetan watak ala. Ning sak ala-alane menungsa nek seneng srawung karo wong becik suwe-suwe dadi wong apik. Ngoten? Iya, Bagus. Nggih. Mula bapak niku biyen tekan saiki sing disrawungi Nalendra satriya sing ateten ati suci pepayung budi rahayu. Kados ta Prabu Rama ana maling. Sop kuwi lho, sapa jenenge mungsuhe Dasamuka kuwi apa? Rama Wijaya. Heeh. Rama Wijaya kok nganti dadi lagu ana Rama ana maling. Rama Wijaya lan sak turun-turunipun kula niki ya ngerti karo bapak. Lah, sing suwe dhewe niku momong Pandhawa. Wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung. Wiwit Pandhawa cilik nganti gedhe, wiwit Pandhawa jabang nganti celaprang. Bapak momong karo Pandhawa. Mergane apa? Bapak niku seneng nek cedhak karo wong apik. Iya, Bagong. Bapak niku ya mikirke negara Ngamarta. Terus bapak ngendika ngenten iki, Ngamarta iki mbiyen negara sing apik lho. Sing becik lho. Negara Ngamarta iki negara sing gemah ripala jinawi. Negara Ngamarta ki dumadi saking pirang-pirang pulau iso nyawiji dadi siji. Ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha padudon kabeh ayom ayem tentrem. Ning kok saiki Ngamarta kok beda karo mbiyen ya, Gong? Bapak ngendika ngoten niku. Ngamarta saiki ngendi-endi padha regejegan ming perkara sithik kowe padha antem-anteman padha gelut. Pun lah iki nek aku ora temandang karya Ngamarta iki engko remuk, nek Ngamarta remuk aku sing diseneni para dewa. Mula aku janjane sesasi ora kepengin ngomong ki aku mung mikir kepengin bangun kayangan. Bapakmu nggih yen ngono bapakmu bakal bali dadi Jawata. Mboten. Bangun kayangan niku mboten bangun papan sing magrong-margong dumati saka Jamrut Hermutiara Gergene Jamrut Cemitiara Hergene. Ning
mbangun kayangan iku mbangun jiwane para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe kados dene wonten kayangan. Kayangan iku tebih saking regejegan adoh saka memungsuhan, anane ming nikmat mupangat adoh saka suker sakit, gemah ripah ayem tentrem, manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ngono Bagong. Nggih. Lah terus kok bapak meneng wae merga syarate angel e. Syarate napa, Pak? Syarate iki aku kudu ngedhep pusaka. Pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong? 1. Tumbak. Wah, apa ya lali aku. Tumbak baru kelindeng. Aku iki gobloke nang kene iki lho. Jane aku wong sregep ning ora kelingan lho. Ora iso nyimpen tembung tumbak kara welang. Nah, tumbak tempe kara. Kara welang, kara welang. Tumbak kara welang. Payung mota. Tunggul naga kalih sijine Pustaka Jamrut Putri. Ya ora nata. Wah, diagelan cengongan ning kraton. Orang ora apal jamus kok Jamrut. Heeh. Jamus Kalimasada. Mula sowan kula sanipun Prabu Untadima menika ingkang sepisan inggih menika nyuwun ngampil pusaka 3, tumbak kara welang, payung tunggul naga, pustaka jamus miyang jimat Kalimasada. Niku ajeng kula boyong teng Karang Kadempel dadi syarat srana bapak anggenipun bangun kayangan. Iya Bagong, banjur kowe mau matur wigatine apa? Dene kowe duwe niat pribadi kelawan aku. Nah niku cekaos mawon kula nyuwun kawelasan. Tegesipun kula nyuwun dana prabeya ngoten mawon mboten sadi ubeng-ubengke. Ya wis mengko gampang Bagong. Nggih. Werkudara. Nggih. Piye Dimas? Aturing Kyai Semar lumantar Bagong iki mau miturut kowe piye? Yen miturut aku gegayuhane Semar mau apik, gayane Semar mau luhur. Mulane pancen barep kakakku ikhlas lan aku ya nyarujuki. Pusaka 3 negara Ngamarta, payung tunggul naga, tumbak kara welang, pustaka jamus jimat Kalimasada. Paringna marang Semar lumantar Bagong. Diwen Semar bangun negara Ngamarta embane urip ana ing kayangan. Luhur temen gegayuhane Semar Badranaya. Menawi ingkang rai semanten ugi Koko Prabu. Mboten nampa kula arep-arep pisan. Nanging menapa dados ngendikanipun Kakang Mas Yodipati kula mathuk miwan sarujuk Koko Prabu. Semanten ugi kula Prabu. Menawi dados gegayanipun Kakang Semar menika sae, monggo paduka paring-maringaken pusaka 3 menika kala wau. Nggih, monggo Koko Prabu paduka paring-maringaken pusaka 3 menika kala wau Koko Prabu. Bagong wonten dawuh kabeh para Pandhawa wis sarujuk Panakawan. Wah, jan lega ati kula. Semar nek ngenten iki terus waras. Nek ngonten mboten sangentosi mangke bibaring pasewakan kepareng dinten iki kula nyuwun supados pusaka 3 menika kula aturi maringaken sakmangke mugia badhe kula boyong wonten Karang Kadempel dados syarat srana wewangunanipun bapak anggenipun bangun kayangan sinuwun. Yayi wonten dawuh mangke rumiyin kula badhe rembakan kaliyan Bagong. Nalindra mbek marwa sing sang mangyat kurda kata kaping hirika sang pinarwasa ing Yayi Koko Prabu wonten timbalan mesinipun menawi badhe paduka tindakaken menika kala wau kedah dipun petang kanthi nalaring ingkang ganep dipun gelar tuwin dipun gulung sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun menapa to sababipun kula matur ing kados mekaten
amargi setunggal namung derajatipun Semar kemawon kula nuwun sewu kula mboten badhe ngiyas kan Kakang Semar. Kula mboten badhe ngembe kan Kakang Semar babar pisan mboten namung Kakang Semar menika mestinipun ngila dhateng kawontenanipun. Namung derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan wujudipun Semar kok badhe nyuwun ngambil pusaka negari Ngamarta 3 cacahipun. Tumbak Karawelang payung tunggul naga pustaka jamus nyang jimat lima soto. Kula nuwun pamunten. Nadyan sedaya sampun sami prisa bilih Semar menika dewa Ngejawantah. Menika panitisanipun Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging Semar menika kedunungan kulit daging mongko gesangipun sak tataning jalma wantah. Sing jeneng menungsa menika dunungan ina lali salah apes kelawan mati. Kuwatos sing manah kula menawi anggenipun Kakang Semar mbetahaken pusaka 3 cacahipun menika kala wau. Sengadi kinarya pawadan badhe ambangun kayangan nanging gadhahi ancas gegayuhan sanes. Kadosta upami Semar menika mangke sasampun kedunungan pusaka 3 menika kala wau tumunten kepengin mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Semar kepengin urip mulya kebak derajat lan pangkat. Sinten ngertos jer Semar menika namung menungsa lumrah. Mila kedadipun taliting langkung merpati dipun petang sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Amargi kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti lho Yayi. Mak jelek atiku. Bareng krungono wong ngomong kok nang kuping kok semlet kokean trebel. Bagong aja kaya ngono Bagong sing sabar. Apa ngendikaning Koko Prabu mau pancen kudu dipeto. Mangke riyen kula lara ati nek perkara niki. Sakit ati kula. Lah kok dadi ana wong sing ora percaya karo lahir batine bapak kula niku teng ati kula ngrasake lara tenan. Nek Semar niku gelem dadi wong duwe derajat, nek Semar niku gelem dadi wong duwe pangkat, ora sah kampanye wae do nyoblos Semar kabeh tak. Ning Semar niku mau wong kedunungan derajat, derajat pangkat niku tumrape Semar mung sampiran. Derajat pangkat bondo donya niku dudu ancas gegayuane bapak urip ana ing alam padhang. Niku kelara-lara. Bagong sing sabar menang. Wah. Sari. Wong emosi iki mbah karangan. Ana sing emosi ngene iki mbah. Karo sapa-sapa kaya ora wedi. Nuwun sewu sinuwun, sampean ngendika pripun? Lho. Aku mung kepengin Yai Prabu Darma Kusuma kuwi emut kalan-kalaning Kakang Semar. Bapak kirang pripun kali para Pandhawa? Kula tak takon. Bapak kurang piye karo para Pandhawa? Aku tak takon karo sampeyan kres. Lho. Kok malah kurang ajar karo aku? Aku ratu. Ratu wae tuwa aku mbangane Kresna. Mula aku ora basa karo kowe ora masalah. Ora ana walate. Sampeyan nglarake ati kok. Bapak Nyuwita Pandhawa niku kula wis matur ngarep to, ora golek bayar, ora golek pangalembana, ming netepi kewajiban minangka dadi pamomong. Bapak niku pengen bangun kayangan niku tulus lahir batin. Nyatane bapak omong kali kula niku karo mbrebes mili mripate. Niku tegese pancen lahir batin bapak kepengin bangun kayangan. Kok ana ratu sing ngandani bapak kepengin duwe derajat pangkat, sarana kepengin melek pusaka 3, ya kuwi pusaka Tumbak Kyai Pleret. Nesu kok kleru. Aku ya ora nesu kok. Aku turu wis kok kleru kok. Lho, kok turu mlebu omahe tanggane ngerti-ngerti glesak. Ditendang sing lanang aku. Lho kok nang kene. Dadi sampean kok dadi tekan semono le mikir. Bapak niku nek gelem dadi dewa, sampean mung titi sing Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Ha ngerti aku. Semar iki sapa? Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki sapa? Kakangane Bathara Guru. Lah kowe iki mung dadi anak keponakane Semar kok glelengmu liwat ukur to. Upama ditonton iki dhuwur derajate dhuwur Semar karo Prabu Kresna. Bagong, aja wani karo Koko Prabu Ndorowati. Sampeyan menengi ora? Wah, kowe malah nantang karo aku. Niki
luapan emosi ati kula. Ampun melu-melu to. Niki perkara kula karo perkarane Prabu Kresna. Wong jaba ora entuk melu-melu. Awas anggere omong. Kethoki kukumu. Wah, ojo. Nah, deleke ndak tak gawake kethokan kuku. Werkudara kok wedi nek dikethoki kukune. Ora iso nggo nyubles. Penyakit to. Kula diutus bapane merga men kepengin penjangane bapak keturutan. Ha tatane yae. Tatan apa piye? Nek bapak mengko duwe niat kepengin kedunungan derajat pangkat geseh karo omongane. Bapak ora bangun kayangan ning kepengin kedunungan derajat pangkat, kepengin kedunungan bondo donya. Sampeyan rasa ngajar bapak. Bapak tak tempilingi dhewe nek sipate kaya ngono. Niku tenan ora gara. Oh alah kok dadi kaya ngene kanane. Bagong, non. Mbok yo aja kaya ngono, Bagong. Siramen manggo tirtaning kesabaran. Tirta sabar iki opek nang ndi? Tirta kok sabar? Tirta ngene mbok sabarno ya. Ora Bagong ning sabar, ikhlas. Ora iso. Bagong ki angel sabar. Padahal aku ki ngelih telat sithik tak tendang ketele kok. Apa meneh kok wis nesu ngene iki ora mungkin aku iso sabar. Saiki ngene sinuwun. Nek omongan sampean ki tak kandhake Semar piye kedadiane? Ana tetembungan kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Gegeran gedhe-gedhe. Nek Semar nesu, sinuwun Ndarawati omong ngono to Le. Heeh, Pak. Tak pethukke. Sampean wani pethukan karo Bapak? Wani? Hah? Wani ora? Hei, halo. Wani ora? Nek nganti sampe iso ngalahke bapak aku meguru karo sampean 20 taun. Tenan. 20 taun yakin. Ora guyon. Nek koso baline sampean nek pancen wani mangendika, Bagong, ucapku iki kandhane Semar. Kula mulih saniki ora nggawa tumbak ora masalah. Ora nggawa payung ora masalah, kula nggawa mantel. Ora nggawa pustaka Jamus Klimasada ora masalah. Ning sing penting aku iso lapor karo bapane. Bapak nang kene diarani sing werna-werna. Bapak nang kene diarani macem-macem. Ya ngono apa piye? Hah? Penyakit ora? Yem wonten dawuh golekno wedang aku ngelak. Oh nggih. Tanggo bengok-bengok ngelak ya. Wontenipun namung akiyu. Lho. Mban goblok. Goblok. Aku akiyu. Hah, muni ae. Ya ngono wae. Nek pancen sampean kendel mawon iku teges sampean mengiyakan. Napa sing kula aturke? Sinuwun, nyuwun pamit kula tak lapor kare bapak sinuwun. Bathur jagat pangestu ngoro. Waduh Yayi. Menika mangke menawi ngantos Bagong menika wadul kalian Kakang Semar Badranaya. Tan murka menika mangke badhe mboten sae kedadosanipun Koko Prabu. Kula suwun kanthi sanget Koko Prabu kedah semeleh ing batos. Sampun ngantos nuruti dhateng kamurkanipun Bagong Arjuna wonten dawuh. Melu aku ayo Bagong kae dioyak ndak sembrono bocah. Mire saking pisuwanan iki lho Bagong binujung dening Nata Ndarawati. Nalika semanten dadya tintrim negari ing Ngamarta. Nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan mubah, datan musik cumenthungen nyumur pikawontenanipun negari Ngamarta. Nadyan Raden Werkudara mung gereng-gereng bingung-bingleng kenganglangan ing batos. Dadak sakeling mangke ana kalaning jagat gaweaning para dewa.
pusaka kateluning tumbak Karawelang payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat klima sada oncat saking magedhongan pusaka nututi lampahing Kilurah Bagong. Sedewa lumen maring adawuh apa ta sababe sira tumuli maju nggone rasawan Koko Prabu menapa Koko Prabu mboten ngawuni-ngani lampan ingkang edap-edap itu nang elok-eloki bab ingkang ngendi pun Kakang ora wuninga Yayi ora gil yen mapunten kumbok menawi kula piyambak ingkang saged mangertosi krana sapengeripun Bagong saking Datulya Negari Ngamarta anggenipun puja atur kepengin nyuwun ngambil wujuding pusaka 3 tumbak Karawelang payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Mugi andadosna ing kawuningan sapengeripun Bagong pusaka ketiga menika kala wawon cat saking pagedhongan pusaka. Monggo sareng kula tamataken jebul tindakipun pusaka 3 menika kados nututi dhateng lampahipun Panakawan Bagong. Koko Prabu ing mekaten saged kula mestani bilih panjangkanipun Kakang Semar Badranaya menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti tegesipun kandhas dumugi ning batos anggenipun kepengin bangun kayangan wonten Negari Ngamarta. Jagat wasisaning Ubathara wayaptura jagat para Kudara. Nggih. Yen to pancen kaya mengkono, apa ingin dadi ature Bagong mau pancen kepara nyata. Nanging teka kaya mengkono kahananing Koko Prabing Ndarawati. Yen saka pitunganku wis jeneng ora luput. Ora luput sababe piye Yayi? Kresna kuwi dadi pujangganing Pandhawa. Semar kuwi dadi pamonging Pandhawa. Loro-lorone tumrap aku padha-padha tukang momong para Pandhawa. Mula yen ana gegayuhane Semar. Mbok menawa Kresna duwe rasa meri, duwe rasa ora seneng kelawan gegayuhane Semar. Merga dadi kaya ngapa? Padha karo ngendikaning Kresna. Yen Kresna ngarani Semar kuwi jalma wantah, aku ya ngarani Kresna kuwi menungsa lumrah, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Mula ora aneh yen to atine Kresna kedunungan rasa meri karo Semar Badranaya. Mula tumuli dheweke gawe pawadan supaya Bagong ora kelakon boyong pusaka 3 negara Ngamarta. Banjur saka penemuning Siadi kanan kaya mengkene mau becike kepiye? Ora sandadawedi. Aku tak dawuh karo anak-anakku supaya jaga karo si Bagong. Wondene mbarep kakangku lan kembar. Ayo, dina iki tak kanthi babar pisan sowan ning Karang Kadempel. Aja nganti eneng apa-apa ing tumanduk ning Karang Kadempel. Mengko mundhak ana panyokra bawa sing ora prayoga lawan para Pandhawa saka Kakang Semar Badranaya. Ya to yen pancen kaya mengkono Dimas. Kaya wis purna gati ning pananggilan pun Kakang ngarsa kundur ngedaton sira Yayi Budalna kang padha siba. Yo ngestoke dawuh. Aja lali dawana marang anak-anakmu. Nadyan dikaya ngapa Bagong kuwi panakawaning Pandhawa, kuwatir ing atiku Yayi. Yen to nganti Wadyabala Ndarawati saperangan ingkang nderekake Koko Prabu Ndarawati bakal gendak sikara kelawan Bagong. Yo mengko aku tak dawuh karo Gatot Antarja lan Antasena. Ya Dimas aja kaya bocah cilik, kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara. Setyaki, wonten timbalan. Kaget kowe tak timbali. Duri Koko Prabu paring dawuh menapa? Lan wonten kewajiban menapa ing badhe paduka paringaken dhateng rayi garba ruji. Dina samengko iki mau kedaton Ngamarta geger. Dipun sababaken sowane Panakawan Bagong ing nalika semana diutus dening Kakang Semar Badranaya nggone kepengin bangun kayangan. Setyaki, wonten timbalan. Cubriya rasaning atiku dening Kakang Semar kok pengin bangun kayangan, mongko dadak nganggo syarat sono pusaka 3 cacahe. Ya kuwi tumbak Karawelang payung tunggul naga lan pustaka jamus 5 sada. Tumuli aku ngelingake karo Nyai Prabu Darmakusuma supaya aja nganti maringaken pusaka katelune marang Bagong. Lah kok dadi nesune Bagong? Malah sajake Bagong ngancam karo aku yen to apa kang tak ngendikake bakal diaturake marang Kakang Semar Badranaya. Ora kok jeneng aku kuwatir. Nanging aja nganti dumadi panca bakah antaraning panjenenganing sun kelawan Kakang Semar.
Ingkang sisip sembire tan wurna bakal kriwikan dadi grojogan Kembar Paduka. Bagong nguyaken supaya aja nganti wadul kalawan Kakang Semar. Nanging yen Bagong tetep bakal wadul marang Kakang Nayantaka, Setyaki kowe tak paringi Purbawasesa. Dri ngestaken dawuh. Pangkatipun ing rayi benjang menapa ora ketang sambawa Bharata lintang mangkata dina iki gage mangkata Setyaki mundhak selak adoh playune Bagong. Dri ngestaken dawuh Prabu. Gatot wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye, Pak? Dina iki kowe tak utus supaya goleki menyang endi dununge Bagong. Lho, Ponokawan Bagong sowan wonten negari Ngamarta. Ya, pancen mengkono. Diutus dening Semar Badranaya ngene bakal mbangun kayangan. Nanging wigatine Bagong ingkang kepareng bakal amboyong wujuding pusaka telu. Dialing-alingi sarta dialang-alangi karo wakmu ing Ndarawati. Nganti kewetu pangandikane wakmu Ndarawati sing ora ngepenake pikire Bagong. Iki wekasan Bagong nesu kabeh sing diketikake dening wakmu Ndarawati bakal diwadulake dening Semar Badranaya. Mula aku nampa timbalan ning barep kakangku. Aja nganti Bagong dipulasara karo wong Ndarawati. Luwe-luwe pamanmu Setyaki ngembanget ngabekti karo bendarane ya kuwi wakmu Ndarawati. Ayamana Bagong aja nganti cilik lara gedhe eneng apa-apa sing tumanduk marang Ponokawan Bagong. Menawi kula mekaten nyuwun pamit tambeng pangestu. Rama Kyai dinten samangke kula bidhal ngestu padha dawuh pengdaripun Rama Kyai Jodipati. Wah, Antasena piye, Pak? Bagong Ayamana. Nek perkara ngayomi karo Bagong sarta Bagong arep dikeroyok karo wong Ndarawati, Bapak ora usah kuwatir. Ora usah kongkonan anakmu telu cacahe, ning cukup Antasena sing saguh mbiyantu karo Bagong. Wah, ngono ya. Terus Bapak saiki arep tindak menyang endi? Wakmu Ngamarta nganti lawan aku budal ning Karang Kadempel. Wis, Bapak budal ning Karang Kadempel. Kakang Harukaca budal ning Karang Kadempel, Kakang Antarja budal ning Karang Kadempel. Bagong aku sing bakal menehi pengayoman. Yen nganti Bagong cilik lara gedhe ning apa-apa, kowe sing tak tempuke. Ora usah kuwatir. Bagong karo aku luwih kepenak, aku ngoko Bagong ya bakale ora duwe rasa jigo pekewuh karo aku. Mergo aku skrina srawung karo Bagong. Ndak pasrahke karo kowe. Bapak tindako nganti karo Siwa Puntadewa lan Kakang Harukaca Kakang Antarja budal ning Karang Kadempel mesake Kakang Semar. Wah, cap bagus Antasena ya. Aku tak mangkat Bagong openono. Tak openane Ponokawan Bagong aja kuwatir ya, Pak. Ora pati nduga mono lah kok kaya ngono pambeganing Sinuwun Ndarawati. Monggo adat saben iki karo bapak ki tresna lho. Ora ngira kok omongane ngendikane ning Datulaya negara ing Ngamarta lah kok dadi nglarake ati. Semar dikira bakal kepengin derajat pangkat, Semar dikira bakal kepengin bondo donya nganti Kembar kepengin boyong pusaka telu dianggep ora kepengin bangun kayangan. Walah, sinuwun. Kebangetan kowe ngece karo bapakku. Bapakku ketok banget wong sing ora tau melek derajat pangkat. Nek gelem melek derajat pangkat wis biyen-biyen bapakku iki sugih. Lara ati kok. Andake bapakku tenan kowe. Ora nganti bapakku tak lapori, Pak, kowe dunekke ngene karo Prabu Kresna. Nek nganti bapak ngamuk, bapak ki anggere ngamuk ngentut wae. Monggo ambune pol-polan. Aku iki bar dintuti nama 3 dina. Iya, wis ora tak kapoke kowe arep tuman wae ka Sinuwun Ndarawati. Nek ora tak gawe kowe iki kapok karo bapak, kowe mesti arep ngece saben dina karo bapak. Pak. Mir. Aku sing mulih, Pak, ora iso nggawa pusaka telu ya kuwi tumbak karo welang. Payung Tungganaga pustaka Jamus Lima Sada. Ning ana kata-katane Sinuwun Ndarawati sing menyakitkan hati, Pak. Nglarake ati, Pak. Mula bapak kudu nesu perkara iki nang nganti bapak ora nesu tak anggap bapak ora wani karo Prabu Kresna.
Setyaki tinunun kadanira wirang temandang Setyaniko garwanira ing Bagong. Mboten malih niki Ndara Setyaki. Iya. Enten apa, Gus? Kok ketingali kaya ora seneng karo Bagong? Pancen aku lagi ra seneng karo kowe. Kaya dipegat wae. Aja sembrono guneman karo aku ora sak kepenake dhewe. Nggih, kersane. Kowe takoni ngaku. Nggih. Kowe wani karo Sinuwun Darawati? Mboten. Mboten saestu. Minun sewu sing jeneng piyayi nek ngendika ya sing ditata ora waton ngendika. Dumeh panjenengane iki Nalendra terus suwiyah-wiyah karo wong isor, suwiyah-wiyah karo kawula, suwiyah-wiyah karo abdi, mengko ndak ora kajen. Buktine Sinuwun Kresna menika ngunekke bapak kula sing ora nganggo dasar kasunyatan lah nuwun sewu terus ora kajen merga kula waneni. Tegese kowe wani karo Sinuwun Darawati. Wani kula ora karo Sinuwun Darawati. Ning wani karo pambegane sing ora bener. Pambegane sing salah. Wong bapak niku duwe niat luhur, bapak niku duwe niat apik, kok dianggep niate bapak niku elek. Lah niku ora padha karo Sinuwun Darawati ku nuwun sewu, ratu wicaksana ning nuwun sewu, ora iso nggunakake kawicaksanane. Bagong. Nun. Aja watut bisa ngucap kowe gawe mangkel. Setyaki kowe gawe nesu Setyaki. Lho, masalahe kowe wani ngunekke karo Sinuwun Darawati. Aku adine lanang, aku Senopati Darawati. Sapa sing nyamah asmaning Sinuwun Prabu Darawati bakal mati saka tangane Bagong anu Setyaki. walik kowe. Ngedar ora kowe. Saka tanganing Setyaki. Nah, mula nek nesu niku ditata atine. Wong nesu niku omongane sok klera-kleru. Aku wis tau omong karo apa? Lah, wonten barang niku kleru. Kok sak kepenake dhewe ora. Kowe aja guyon. Aku nesu tenan. Wis ngerti nek sampean nesu tenan. Kowe gelem njaluk ngapura karo Sinuwun Darawati lan aja wadul karo bapakmu apa ora? Oh, ndak bisa. Ora iso. Nuwun sewu kula ora salah. Kula nek ora salah kok njaluk ngapura kula moh. Ning nek kula salah, aja kok karo piyayi, karo bayi wingi sore nek pancen kula salah, kula njaluk ngapura gelem. Ning nek kula niku ora salah kok njaluk ngapura. Oh, ndak bisa. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Ya ora. Atene kula modar. Kula ora wani karo sampeyan. Yen ora wani kowe manut karo Setyaki. Mboten nek kon manut. Njaluk ngapura karo Sinuwun Darawati. Ora. Tegese kowe wani karo Setyaki. Ora wani. Ya aja gawe bingung. Angel to kowe mesti kan. Bingung kowe mesti. Lah omongane arek kowe bingung kok. Aku ora wani karo sampeyan. Nek kok njaluk ngapura aku moh. Tegese kowe ngeyel, kowe ngengkel. Pancen ket biyen Bagong ki didapuk dadi wong ngeyel. Nek ora dadi wong ngeyel dudu Bagong. Saiki ngene. Aku ngono. Ngene. Ya wis ngene piye? Ya kowe tak boyong. Nang ngene sapa? Sinuwun Darawati. Kon ngopo? Njaluk ngapura. Kowe lha iki piye ta iki? Paham ora kowe? Aku ora gelem. Yen ora gelem kowe tak ajar. Lho. Areng ajar Bagong. Iya, dasar pranyata. Kowe lah. Salahku napa? Kowe ora gelem nyuwun ngapura karo Sinuwun Darawati, wajibe tak ajar. Lah nek kowe areng ajar karo aku, apa dianggep aku wani? Sekecake Setyaki aku tak melayu wae. Melayu banter banget kok meso kerantapan kaya ngono aku. Meso dioyak karo Setyaki diajar sak pol-pol sirahku nganti banyak-banyak ya.
Oh alah Mir. Tak belani malah aku keloro-loro ya Mir. Aku jane atiku aku pengen wani lho. Aku ki menungsa. Nang omah disembah karo anak putu. Aku arep lunga tanganku diambung karo anakku karo bojoku. Ana kene mung dicucuki sirahku karo Setyaki. Wis tak niati wis. Ben modar mbok men. Kowe gendasi karo aku Setyaki. Ayo, nek pancen lanang, aku arep ngejoni ngene pabaratan. Repot nyambut gawe dirubung merutu. Ngomong seru cangkeme klebon. Cangkeme diengkopke irunge klebon. Rumangsaku anggere bolong kok mesti klebon. Iki nek ora mlayu ngrekoso iki Setyaki nek wis ngamuk awur-awuran ya engko nek nganggo tangan tok nek nganti nyekel godha wesi kuning pruk modar aku. Tak omongke bapakku mbok dadine kanan negara. Meripat gedine semono kok ora weruh. Peteng jenggulmu. Wah, wis iki patiku nang kene iki. Rono ana Setyaki. Mrene cekel Satpol PP. Gong, Nun. Lungguh sing penak. Ming arep mati kok lungguh sing penak. Mbok wis ngene wae langsung tes ngono gak modar. Kula ngerti nek sampean mesti diutus Ndara Kresna kon nyekel kali kula. Mriko dicekel Ndara Setyaki ajeng mlayu sampean methuke mriki nggih to. Wah, pancen apa-apa. Nek pancen ajeng dipateni kula mati ora apa-apa. Ning titip anakku mlima. Mangopeni. Bojo kula aja lho. Ora kowe kok nangis sing ngopo? Nangis wae arep mati kok. Gong, Nun. Aku arep wong enom kaya ngene iki ning aku akeh petunge. Petung piye maksude? Aku tekan kene iki ora dikongkon Siwandarawati. Terus kongkon bapak. Padha wae. Antasena Bagong kepruwen watu ndase ngoten lho. Sing ngomong ngono sapa? Lah wis jelas ngono wong aku wis gawe rame ning Ngamarta kok. Ora. Bapak ki arep wong kaya ngono kene bijaksana. Woi. Kata-kata apa itu? Kok bijaksana? Tegese wicaksana. Kok iso? Aku mau didhawuhi karo bapak. Malah ora meng aku Kakang Garukaca Kakang Antarja. Aku ditimbali karo bapak. Heeh. Lho kok heeh. Nggih. Bapak dawuh karo aku. Bagong kae wong bener. Ming Kresna wae awakmu Ndarawati sing sajake lagi ketukulan watak angkara. Mula terus Subriya karo Semar. Buktine Semar kuwi bener ketitik Bagong mlayu mau pusaka Ngamarta ya uncat, Gong. Lho. Nama ora sembrono lho. Wak tapuhi cangkemmu kowe karo Bendara kowe ya, Dik. Lali aku. Nang ngendi kok ora sembrono? Tenan, Gong. Mula kuwi dadi tandha nek niate bapakmu kuwi lahir batin. Terus mula bapak Werkudara dawuh karo aku, nek Bagong kae dipulosana wong Ndarawati luwih-luwih makmu cilik Setyaki, Antasena, Bagong Ayamana. Yakin? Iya. Sumpah? Ayo nang kena guyu lho, ayo. Guyu ngapusi wae. Ayo. Aku ki ora guyu ngilangi selilit. Satria kok seliliten ora. Ora guyu to? Ora. Lahir batin. Makasih. Iya. Terus saiki tak ewangi ora usah wedi karo majelis Setyaki kono maju meneh. Nek kowe diantem ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Terus maju meneh. Ki jane namane omongane ora kena digugu maling sampean. Lho, kok piye to? Wong aku ki dituthuk pisan wae moncrot sirahe kok kon maju meneh. Atene modar. Nek mati tak uripke. Oh, iso wae? Iso. Nganggo apa? Iki banyu sungut.
ki tak peres metu banyune. Weh. Sepet dengkulmu mlocot kowe. Tak peres metu banyune tak tambake ning kowe. Nek kowe lara tak oleske mesti tekaning pati. Nek tak olesi mesti urip. Wah iki teke sembrono iki. Kudune iki nek diolesi iki urip. Aja tekaning pati. Aku ora payu nek doleske kok malah mati iki. Lambemu iya. Oh, mau nek lambemu. Maju. Mah, kula ndak lara. Kula kepengin maju ning ora krasa lara. Lah nek kuwi ya iso. Carane aku tak manjing ning awakmu. Manjing kene? Iya. Sedeng apa? Sedeng wae. Kowe nek aku wis manjing ning awakmu, kowe diantem ora ngrasake lara, patene ra iso mati. Wah. Wis kene gawe yo. Teng endi? Oh, ada kene. Napa metu riki? Riki ciut ning ngombo. Moh piye to? Asik lho. Moh. Iki senengane werna-werna. Kowe ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Aku tak mlebu ning awakmu kanthi sarana cipta. Oh nggih. Saniki? Ya. Wis ya. Kowe ngene wis tak njingi, kowe arep ngopo-ngopo iso, kowe dadi wong digdaya, dadi wong ampuh. Kowe arep ambles bumi wae iso, Gong. Masa. Tenan aku ora ngapusi. Mbok. Wis ya toto-toto ya. Aku tak manjine awakmu. Nek aku manjine awakmu dadi wong digdaya, mas trawan wae ora. Lan jeblok wetenge. Karang tak gawe ngrekoso. Wis wis yo. Apang sinengkang walik sandang walikat godhe kok simbar jojo Gong wis mlebu wis lho kok ora krasa ya Diana. Biasane iki krasa ya ora krasa. Aku wis ning awakmu. Empen apa? Wis. Wedan kok ora mbrenjul? Ora. Sedeng ya, sedeng. Elok tenan. Terus kula niki kowe dadi wong ampuh. Masa tenan. Kowe pengen apa? Pengen mangan. Monggo. Maksude kowe iki pengen dadi wong ampuh iki pengen ngopo? Pengen ngantem gunung. Wah, mah. Aku wis tau ngantem kasus e. Apa pengen ambles bumi? Iso. Iso. Carane pripun? Carane ngampet ambegan manteng ciptamu niat ingsun ambles bumi. Kula coba nggih? Ya. Iya. Ngopo kok ora sida? Engko nek ora ambles aspal e. Maduk ngono ya menyonyo tenan. Yakin, kowe yakin iso ambles bumi. Nek nganti ora iso engko nyalahno aku. Oh nggih. Niat ingsun terus bumi. Nggih. Iso to? Saged e. Peteng banget. Lah iya. Ndron bumi iku ora ana listrik. Wah, mah grayah-grayah. Wah, apa iki? Kutelo. Dede tenane. Iki tak panenane. Ning aja nganti wite ambruk dadi. Sing duwe wit iki ngertine telone isih thukul bareng dijabut ning gagang tok. Wegah aku. Aku metu. Lah ngopo e? Nggo persiapan lebaran. Lebaran kok ndul saiki ora moh, ora nyolongi. Aku moh. Ya wis ora. Nek nang njuron bumi mlaku biasa kena. Wah lah ya, wah jan kaya nabraki lemahe kaya tembus. Kowe lah. Sapa wae? Kok guyang-guyu? Oh mayit to, asem kok. Kaya ana cengengesan bul meringis.
Oh, iki mesti sarean kene iki mesti. Oke tenan lho iki lho. Oh, iso rata do mujur ngulon kabeh. Lha iki ana sing mujur ngetan iki piye iki? Madhep ngetan malah lho. Oh, arep omong-omongan ro jejere. Jedul ah. Wah. Wah. Kelegan lemah aku. Ning jero bumi jan. Amo Suramarata, Jayamarata. Imbang yen padha-padha. Setyaki. Aja nglelang kowe saiki. Wani karo Bagong tak tandur tak sirami cukul rambutan. Ceblokke nang lemah dadi apa kowe, Pak? Wani malang kerik ning ngarepe Setyaki. Mau aku kalah karo kowe. Saiki durung karuan. Lho. Wani nantang karo aku. Aja meng kowe Setyaki. Kresna kon maju mrene. Parat. Sumbarmu malah sajak kaya wani dilat wesi abang. Kulino aku dilat wesi. Padake. Yen ngono kowe wani tenan karo Setyaki. Apa sing tak wedene? Dibantangan pecah siramu. Kowe iso mecah sirahe Bagong meguru karo kowe 35 taun. Do tambahi 10. Tambahi 10 isih cerewet to, temen. Mati dening aku. Pangga tak ayunan. Apa wae nek tantang-tantangannya piye? Mati dening aku. Terus isine muni piye? Panggau tak ayuni. Wah, tak kira nek tak ayunan. Basa ora ngerti. Iki merganing patimu. Tanda dari sekaran sinom Barijoto. Sekaran jinggo. Sekaran jinggo. Aku ki nek tantang-tantangan ra tau iso. Tanggo gathel siramu. Apa? Tanggo gathel siramu. Tanggo gatheng. Wo gatheng tak kira nek gathel lho. Wong edan pecah. Ayo ngejak apa tak turuti. Aja mlayu. Ana satriya diceblokke jero banget. Piye, ha? Kalah to karo kowe. Kalah kowe karo aku. Aku saploke mundur iki mau ketemu karo sapa ya ngarang sik sapa ya. Karo Bathara Narada. Lho. Bathara Narada. Merengi aku wahyu kaprawiran. Waduh. Mula aku sawise entuk wahyu kaprawiran iki aku digdaya kliwat ukur. Nek kowe kon nyeblokke luwih jero apa piye? Aja, Bagong, aja. Ini wedi. Ya, lah sembrono. Ayo.
sak wudel isih kurang jero, ha. Kon ngenetke meneh. Kon ngenetke meneh. Bagong, ora edan, Bagong. Bagong. Kapok kowe sak dodo saiki. Ayo. Ayo. Muni kowe sak arepane. Bagong aku njaluk ngapura. Bagong aku njaluk ngapura aku wis kapok tenan. Bagong aku njaluk ngapura. Ora bakal tak wenehi pangapura. Kowe wis notoki gundulku nganti moncrot ngene. Ora bakal tak wenehi ngapura kowe. Aceblokke ngentah nganti entek sirahmu blesek nang lemah kuku kerkane kate. Wah, nek metu ya omong. Metu ora omong-omong. Kene ra ya ora ngerti to. Wah, payah iki ora. Semene iki nek metu ki muni wis ngono. Ora kok mung meneng wae. Kene le arep ambles bumi mempeng gedaduk aspal sirahku ora. Lah kowe tak pikir-pikir saya suwi saya gleleng, saya suwi saya gleleng, saya sombong, wegah aku. Ning jero panas. Weh, jero ki tak AC. Dengkulmu mlojot. Ana weteng kok dipasangi AC ora. Majelis Tyagi Anggir Antasena ingkang ngrencangi dhateng Bagong. Heeh. Mundura. Aku diutus bapak kon ngayomi Bagong. Mula sampeyan tak dudut saka bumi. Ya, ngene lenggah sing prayoga. Terus saiki aku arep nanting karo sampean. Arep teruske nyekel Bagong. Menawi kula terusaken, mungsuhe dudut sapa-sapa? Aku. Ayo jajal wae piye? Arep aku luwih enom, yo jajal. Jotos-jotosan menang sapa? Mudyar we. Padake iki gentone. Engko jotos-jotosan mumpung ayo muni ya. Wani ngono. Oh, sampluki tenan. Nggih, kula namung ngestakaken dawuh. Bagong ora salah, Le. Sampeyan dikongkon karo ratu Gustimu kena. Sampeyan iki ngabari karo Siwa Ndarawati kena. Ning nuwun sewu, dawuhing Siwa Ndarawati ku tok petung. Bener apa luput? Nek bener tindakno, nek luput aja tok tindakke, mengko ndak kowe ora dahar nangkane, ndak gabul pulute. Tegese ora ngrasake perkarane ning ngrasake dosane. Iya, nggih. Wis kono kundur. Menawi dipun dukani Siwa Ndarawati, malah golek dalan liyane dalan kene sing mbaku sampean kundur, rasa melu-melu. Nuwun sewu lho, ora jeneng ngarani pepundhenmu Siwa Ndarawati dina samangka lagi katabetan tumindak sing ora prayoga. Mula aja nganti sampean melu-melu mengko ndak kena dosane perkara iki, ndak suwun majelis daki kundur wae ning garba ruci. Ngoten nggih, Ger. Nggih, jaluk pamit kula wangsul dene mati. Piye, Gong? Sampeyan niku pancen satriya sing dugal kewarisan ning iso ngrampungi sakkaing masalah. Wis saiki kowe bali yo. Kula bali dunek-unekke bapak. Sebabe kula ora nggawa pusaka telu, payung tunggul naga, tumbak kara welang, pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nek ora nggawa kuwi kula iso disepatani karo Bapak Semar. Bapak Semar niku karepe kula niku iso mboyong pusaka telu niku, Gus. Sawangen mburimu kuwi. Lho. Rongsokane sapa iki? Ora nganakal to. Tak omongi ya. Kuwi tumbak karo welang, payung tunggul naga, pustaka jamus lima sada. Kuwi tak kandhani. Arepa pusaka kuwi biyen kedadian saka ratu-ratu Digdaya. Mula aja tok sepelekke. Kowe ngucap sak penamu dhewe kualat karo pusaka kuwi iso kowe lempoh selawase. Wah, mbok ampun ngoten, Den. Omong kok senani celebang-celebung. Oh ya ceblang-ceblung kok. Celebang-celebung kok ceblang-ceblung. Mula nek omong ki diatur ora sak penake dhewe. Nggih nyen ngapura. Wis kuwi gawanen. Nggih. Aturno bapakmu, nggih. Mengko nek bapakmu takon pusaka telu kuwi diaturke, ora lega atine. Lah terus Pandhawa? Pandhawa sak pirangan wis mrono.
Aja kuwatir. Mengko Pandhawa bakal komplit gong percaya. Ora ana tumindak ala ingkang tumama ning becik. Oh nggih, nyuwun pamit nggih, Den. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kok. Arjuna wonten paring adhawu. Ora kok aku bakal ngembari marang kekuwataning Kakang Semar kuwi babar pisan ora. Ning apa kira-kira kleru? Penemuning Natandrawati ing darbe penemu. Yen to kekarepaning Kakang Semar kuwi mbok menawa niat ing ora prayoga, nggone nyuwun ngampil pusaka katelune. Niki. Mula Kang Sangka kuwi aja nganti kedadian sing ora prayoga sing tumanduk ning Praja ing Amarta. Apa sira Yayi dina samangka gelem tak ganti? Saranipun kados pundi? Ngiri godha karan kekarepaning Kakang Semar. Yen nggone nggodha pun Kakang lawan Siadi lawan Kakang Semar iki mengko bisa kasembadan tegese pancen Semar duwe niat sing ala. Nanging yen to panggiri godaning pun Kakang lawan Siadi mengko ora mempan sarta ora bisa tumanduk ana ing angganing Kakang Semar Badranaya. Tegese pancen niating Semar kuwi lahir batin menawi kersa paduka Kanjeng Prabu kados mekaten. Kula namung kantun nderek. Nanging menapa mboten kirang kegiatan ing atasipun kula namung kalian panjenengan teka badhe ngembari dhateng pangawaosipun Kakang Semar. Mula pun Kakang bakal nyuwun sabiyantuning dewaning panggoda pangrencana supaya isa nggodha ngrencana kelawan gegayawaning Kakang Semar. Sinten Koko Prabu? Marata enten ana sawetara Arjuna. Nggih, ngestakaken dawuh. Batobat, tobat. Lah kok teko kadingaren temen ning atase kowe kuwi Natandrawati nggunakake aji pameling ngrawuhake kelawan Hyang Wing Dandang Mangure. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Kresna ndak tampa. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bab tobat Janaka tak tampa. Ana apa nggir? Mugi andadosna ing kawuningan. Estunipun dinten sak mangke Kakang Semar badhe mbangun kayangan. Pukulun kuwatos raos sing manahipun ingkang wayah Indrawati menawi niatipun Kakang Semar menika kala wau katabetan niat ingkang boten prayogi. Anggenipun kepengin bangun kayangan, langkung-langkung tembungipun kemawon bangun kayangan. Menapa boten ateges Kakang Semar menika badhe ngembari dhateng panguwaosipun para Jawata. Mliking saking menika niatipun ingkang wayah Indrawati menika namung badhe ngiri godha Kakang Semar anggenipun kepengin bangun kayangan. Nanging sepinta kekuwatanipun ingkang wayah ing Natandrawati. Ing atasipun kula namung badan sepata kaliyan kadang kula Yayi Panengah. Tartemtu boten badhe kiyat ngiri godha dhateng kawontenanipun Karang Kadempel. Mila kula nyuwun sejata pitulung saking Paduka Hyang Adi Pukulun Pandya Betari Durga. Keparenga sak mangke paring pambiyantu dhateng Natandrawati anggenipun ngiri godha dhateng para kawula sak Karang Kadempel Pukulun. Katri gumulung mangrempak ing wadya Kurdakura. Kurdakura rek kiri-kiri. Oh, tobat. Yen to pancen kaya mengkono Kresna apa kang dadi panuwun kita ulun udaneni. Dina samengko ulun nembe kang ngetapake para wadyabala Dandang Mangure Jim Setan mriprayangan Lili Banaspati nglek-nglek balung atandak. Kabeh berkasaan bakal tak budhalake marang Karang Kadempel sing wigati kudu nyusupi jiwaning kawula Karang Kadempel. Aja nganti kasembadan Semar nggone mbangun kayangan matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Aku tak budhal luwih dhisik ya Kresna. Nggih, sembah kula ngendhakaken Jengkar Paduka Hyang Adi Pukulun. Arjuna wonten paring adhawu. Saka pangeranipun Kakang yen to pun Kakang lawan Siadi mung wujud kaya ngene bakal gampang kawanguran. Bakal kagampang kadenangan. Lho iki. Lajeng kepareng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Aja wujud Natandrawati karo satru ing Madukara ayo padha salin wujud. Monggo Koko Prabu kula dherekaken.
gandeng wis sujud kaya ngene tak kira yen to kowe karo aku nyaketi Karang Kadempel ora ana ingkang bakal ngerti. Ih, Kokoh Prabu. Mula ora usah dadak ana rasa sangga runggi. Ayo budal neng Karang Kadempel. Digiri godho Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Monggo kula dherekaken Kanjeng Kokoh Prabu aja dadoh pripun Kakang. Ibu Betari wonten dawuh. Ibu Betari wonten dawuh. Wadyabala dandang mangore. Nggih wonten dawuh. Iki ana kalodhangan kono bakal entuk pangan, Nggir. Waduh, lajeng wonten pundi pangan ingkang sampun dipun semediaken dhateng sangganing para berkasaan. Nggak jaluk kabeh Wadyabala dandang mangore lumarap ana ing Karang Kadempel. Susupana jiwaning kawula Karang Kadempel aja nganti padha nayogyani Semar nggone mbangun kayangan. Padha benthik-benthikna kanane dimen ora tentrem. Nggih, ngestaken dawuh. Menapa sedaya para berkasaan Jim Setan dipun parengaken bidal Aja nengkeng cicir kabeh kudu mangkat. non ngestaken dawuh. Lajeng mangkatipun para Wadyabala benjang menapa? Ora ketang sambung apa cara mangkat dina iki ulun bakal memanuki laku musaka kadohan ya Nggir. Nggih, ngestaken ae dawuh. Kandha budal. Soaning para Pandhawa nadyan ora jangkep sayekti apa ingkang wis Kakang ngendikake lumantar Panakawan Bagong. Puntadewa sakadang jumurung kelawan kersaning Kakang Nayantaka. Ya, Semar. Aku semono uga ndereke barep kakangku. Ingkang wigati amung kepengin jumurung marang lekasing Semar Badranaya. Iya, Kakang Semar semono aku uga mengkono jumbuh kan ngendikaning Koko Prabu Darmakusuma. Matur nuwun, matur nuwun. Ya mung sing gedhe pangapuramu Kakang. Dene Puntadewa ora iso ngaturake pusaka katelune ingkang sira suwun. Ya kuwi tumbak Kara Welang Payung Tunggul Naga lan pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Ampun kuwatir. Pusaka telu niku wis melu kalih Bagong lan pun diaturke kalih kula. Niki pun kula pundi-pundi wonten ing Karang Kadempel. Panjenengan boten sakuwatir kecalan pusaka tetiga. Pranyata pusaka niku pancen gedhe dayane sabab tumbak Kara Welang Payung Tunggul Naga pustaka Jamus Kelima Sada menika dumados saking Nalindra. Ingkang duking nguni Nalindra ingkang digdaya sekti kalintang jayaning perang. Mila mboten omong-omong nek pusaka niku panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Niat sing kula aturke niku miturut petanganipun pusaka tetiga menika lair kandhasing batos. Mula mboten duwe ceceking raos sarta gadah niat sanesipun kejawi amung kepengin mbangun kayangan jumbuh kan menapa ing sampun kula aturaken Ndara. Nggih namung napa sing diaturke Bagong niki dadi pacoban tumraping Semar. Mugi-mugi sakmangke Semar saged ngrampungi pacoban ingkang badhe tumanduk wonten ing Karang Kadempel. Amargi ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para nimpuna sampun nyebataken nek kanugrahane cepak pacobane ya enggal bakal nekani Ndara. Banjur miturut Kakang Semar kepiye? Mang ngaso sawetara wonten Karang Kadempel. Mengke nek pun padhang lajeng miwiti mbangun kayangan ing sing wigati sampeyan ampun kondur. Latri lenggah prayogi luwih wonten Karang Kadempel, Ndara. Lancur-lancur Pandhawa. Iya, Kek. Aku sing tekan Karang Kadempel. Ndara Gatotkaca wilujeng. Iya, Kyai Semar wilujeng. Ndara Antarja wilujeng. Iya, wo Semar slamet tekaku. Kenapa? Nututi tindhaing kepunden Pandhawa ingkang sowan ana ing Karang Kadempel. Jare niati kakene Semar bakal bangun kayangan ana negara ing Ngamarta. Kek, para putra Pandhawa jumurung kersaning kakekne Semar. Mula aku sak kadang iki samapta ing gati sawijining diri njaga marang Karang Kadempel. Aja ngantun ing bakal ngagru-agru gegayuhaning kakekne Badranaya, Kek. Gunjang kanjing langit kelap-kelapaton. Lir sanging risang mawe gandrum nala gareng Petruk Bagong. Ndaramu iki
Ladenana ya Dole, aku tak nemoni ndaramu Pandhawa. Mengko ndak dikira aku nglirwake marang kewajiban. Oh nggih Pak Sendika, nggih Pak Sendika, nggih Pak Sendika. Sing ati-ati nggonmu ngladeni ndaramu aja nganti gawe kogel kagelan penggalian ndak ora prayoga. Oh siap, oh siap, oh siap. Wis Bapak mboten sak kuwatir mang nemoni pepundhen Pandhawa niki ndara-ndara kula nom-noman Pandhawa kula temonane Pak. Ya sing ati-ati nala gareng Petro lan kowe Bagus. Ora penak reng. Ben ya dadak diseseke padake ora kesel apa nabuh. Wah, jangan nyawang ndara-ndara Pandhawa iki senanu putra Pandhawa iki nyenengke ya, Gong. Apik-apik. Apik-apik wae kok sandangane ya apik. Aku iki nek disandangane apik mesti apik ya, Truk. Tetep elek. Mbok muni bagus, Truk. Emoh. Wong nyatane kowe elek kuwi sandange nganggo apa-apa ya elek. Soale raimu kuwi sing ora elek. Raimu sing rawangun ki. Tak operasi plastik po digapake. Dicuri ember. Curi ember ora. Sing prayitna ngatos-atos lho, Dara. Ngendikane bapak wau, ngendikanipun bapak kaliyan pepundhen Pandhawa, nek kanugrahane cepak, pacobane nggih enggal bakal tumama. Mula wong entuk kanugrahan iku biasane nek iso nyipatake lawan pacoban sarta nglakoni pacoban. Monggo pacoban niku luwih abot tinimbang kanugrahan. Saya abot pacobane, saya gedhe kanugrahane. Bener kandhamu, Rek. Mula wektu dina iki rasaku kok ora kepenak. Kanan karang ngadembel kok rasane kaya panas kaya ngene iki janjane ning nggawa apa. Wah, kula dhewe ya ora ngerti. Nggak kenapa ya, Truk? Ambo ora ngerti. Ngopo ya, Gong? Aku dhewe ya ora dong. Mbok menawa ndara antarane luwih pono babakan perkara iki. Mbok menawa kaya padha dipriksa. Aja nganti ana dom sumurping banyu, Reng. Kocap kacarita. Lampahing balaning Pandya Betari Durga. Sangganing para raseksa jim setan priprayangan niru Banaspati. Samya ngangslupi sangganing para kawula sak Karang Kadempel. Mila katingal geger Karang Kadempel. Datan kantun wonten satunggiling yaksa dandang mangure ingkang mapan angganing Sang Antarja. Mila sigra ngalak Sang Gatotkaca kagyat risang Antasena wau. Dalem ngawur wae ora. Ayo kaget kaya. Lho, apa sing tak kuwatirake kababar dadi kasunyatan. Lho, lha pripun? Kakang Antarja ora ngopo-ngopo kok dadi greng kaya buta. Malah Kakang Garukaca dilarak kaya ngono kae. Wo, nek ora tak rampungi ndak malah salah kedaden. Ngaten-ngaten, Dara. Hati-hati lho, Truk. Ndara Antasena ki wong waskita, Ndara Antasena ki wong lantip anggraitane. Iki ketoke Karang Kadempel diserang, diserbu mungsuh yang tidak kelihatan. Ketara Ndara Antarja terus gereng kaya buta, aku ya weruh reng. Wah, medeni tenan. Terus carane piye? Aja ngalamun, aja ngalamun. Wong ngalamun iki ibarate kaya dene kurungan sing kelangan manuk. Wo. Nek dileboni manuk liya, ayo. Apa ora cilaka? Iya ya, nah iya ya kaya Ndara Antarja kae mau ngalamun klebon. Ayo cilaka. Hati-hati, yaine iki ngarepe esuk ngene iki demit-demit do ting kliti. Oh. Do arep golek dalan nggo mulih. Mula kudu ngati-ati. Nek ora ngati-ati ngrekoso kowe ora. Tenan. Nek nganti do anteng, nganti do ngalamun, nek ana apa-apa aku ora tanggung jawab. Ayo. Wah, tenang.
Bagong kang slupan kae. Tara kakane didugang raine nganti glal. Gong. Gong, wah jan eling lek kowe iki ngapa ta, Le? Ayo Gatotkaca sambat to kowe, Gamas. Kakang Mas kula ingkang rayi. Sampun gadhahi sloga ing kados mekaten ora bakal lak gawe macal tak pateni kowe, Mas. Modar kowe, yo. Eling kak, eling kaya adimu lanang kok malah tok perwasa, Dimas. Dimas, peteng paningalku ora weruh apa-apa. Nanging saiki pun Kakang wis eling Purwodaksina, Yayi Uwalana pun Kakang. Wis eling Kang, wis syukur, syukur Kang, Pak. Ngopo, Truk? Niki Bagong ngasupan niki. Ngopo ditileki iki. Kula omongane wis ora cetha. Pripun den iki? Wis kono, tambanono dhewe. Jarene wong tuwa mbiyen demit ki wedine nek diusek-usek nganggo pelanangan. Biar. Ngangge ora gelem metu ditenono. Piye Truk nyoto ya? Hel. Iki nggonku apa? Gah. Nggonmu ya nggonmu dhewe kok ora. Nggonku usek-usekno. Moh. Ndur ngapur ora. Kapok. Kapok ora. Truk, wis sadar ya? Oh, wis to. Wis kebacut kaya mbako. Kebacut kaya susur. Mempeng lek mun jejeli. Ha iya. Anda ora sadar kok. Ayo. Iblis ya ora. Walah kok Karang Kadempel disobo demit akeh banget kaya ngene iki akeh sing kawula sing do padu do gelut dhewe-dhewe kae Gong. Matur Bapak yo. Petro eneng ngopo? Karang Kadempel geger, Pak. Ndarantasena Cubriya Karang Kadempel kok sumuke ora jamak. Bareng ngono kok Ndarantarja kang supan demit kawula Karang Kadempel akeh sing padha kang supan. Sak keluarga padha congkrah, kanca padha gelut dhewe-dhewe. Nyemanggake, Pak. Lah pancen setan ratatanan. Durga ngumpul-umpukke wadyabalane kon ngiri godha kekarepku. Demit pirang-pirang, Pak. Wong arep nyingirke demit ki gampang. Nyuwun daya kekuatan. Tak paringi aja kuwatir. Mantram iki apalno. Kowe nek ketemu demit, mantram iki unekno, mengko demit kuwi kobong. Napa, Pak? Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Kuwi bolan balenono. Nek ming demit kobong awake. Oh nggih. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Nyuwun pamit, Pak. Ya sing ati-ati. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Iya, Pak. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Siap. Yuwana teguh sik. Teguh sik, teguh. Teguh mbarep. Luweh. Mengandane kok nesu to, Pak. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti, guys. Teguh yuwana slamet, slamet ning gone teguh. Ben kae ora klera-kleru. Yo Gong yo, aku ora hafal e, ora apa-apa. Waton kendele ora apa-apa. Udus. Teguh
Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Biar mantrame Bapak mandi. Ayo kene sapa ketok Teguh Yuwana slamet saka kersaning. Waduh, iki medeni banget iki. Ora kuat aku nyawang. Teguh karo slamet. Waduh. Teguh Yuwana slamet dolan karo Yuwana. Wah. Trau, aku ora apal. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Lek. Ora apal iki rasa sok. Ayo golekine yo asem. Piye mau Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Dabalke. Oke. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet nang Teguh. Ora yo kleru meneh. Ayo Gong jajal kowe apal ora? Oke. Teguh Yuwana slamet saka kersane iki. Teguh Yuwana. Asem aku jane wis apal dadi kisru. Mergo dijejeli. Lemet kaya ngono. Teguh Yuwana slamet. Acok dah. Motor kowe. Piye Gong sukses? Sukses apa? Cokot. Mangkel aku. Iso pas karo cangkemku. Mak ndlup. Yo. Ih kowe. Ih kowe. Monggo senengane ngeplaki terus ora. Teguh Yuwana slamet saka kersan. Waduh. Gong demite nggawa godol. Sebabe aku dituthuk sirahku. Udu godha terus. Apa? Kolor. Kolor kok dawa banget ora. Waduh. Rasa men to iki. Teguh Yuwana slamet saka kersan deluk. Gah truk. Teguh Yuwana slamet saka kersan. Kok gampang reng tak jejeke tekuk modar. Mati sakal. Aku nek ora melu ngewangi Petruk ora rampung-rampung. Udus. Wah. Kok ora dipateni, Gong? Ya aja dipateni iki nggo dolanan wae iki. Kaidan ora. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Terus apa reng? Embuh truk ora iso. Ora cetha. Semrawut. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Anjur langsung mlebu ora? Bukaan kok. Ora bukaan ya ora langsung mlebu. Salahe ora ditutupi babar blas. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Gong,
Oh iki Caidan ora. Iki ora aku sing salah. Matine mengarep, Tru. Oh. Nibani aku, Tru. Diantan abot tenan iki, Tru. Ora apa-apa. Ngopo ilate metu-metu kowe? Kurang cedhak ya, Tru. Ilatku ora tekan. Wis tak konyo mudhar. Kurang dawa ilatku. Lumayan tombong ngelak. Jijik ngelak. Ayo. Endi wong Karang Kadempel luwe-luwe sing aran Semar Badranaya bakal mbangun kayangan ngembari panguwasaning para dewa. Oh, iki matengga rupa bakal ngamuk punggung. Mak Cilik ora sawujud kaya ngono kuwi. Jane Mak Cilik iki sing digayuh apa? Coba aku tak nyuwun priksa. Lah kok sampean arep tegel mentala karo kakekne Semar. Monggo kakekne Semar iki ora tau pisah karo Mak Cilik Panengah. Kakekne Semar ora tau pisah karo Mak Cilik Janaka. Apa kaya ngono kuwi wae sing Mak Cilik karo kakekne Semar. Mongko kakekne Semar kuwi duwe niat kaya ngono kuwi bakal mbangun negara Ngamarta. Ngamarta iki kagungane sapa? Mak Cilik melu duweni negara Ngamarta. Niate kakek Semar sing lahir batin kaya ngono kok malah sampeyan kaya ngono kuwi apa ora ngisini-sini, apa ora mirang-mirangke Mak Cilik? Anakku nggih anakku Antasena. Nadyan wong surgal srogol ndugal kewarisan. Nanging ngrawit atimu tan prabeda wong watu amu Kakang Mas Njodipati. Nyata pinter wegik sarta wasis wis ora usah ngalem karo aku. Saiki Mak Cilik nglumpuk ana ing Karang Kadempel dinteni karo Siwa Ngamarta, Rama Kyai Njodipati karo Mak Cilik saujajar Bumira Tawu. Kono manunggal dadi siji men tentrem atine kakekne Semar. Ora. Apa? Antasena kowe sapa jajal werka? Oh. Ayo di Semar arep ngembari panguwasaning para dewa mbangun kayangan aku ingkang ora nrimake. Mungsuhmu dudu kakekne Semar aku gaglak limpah. Semar Badranaya. Nggih. Lho. Kowe basa karo aku. Wah, dosa napa sing ajeng kula sandhak. Nek kula mboten basa karo sampeyan. Nadyan wujud sampeyan iku yaksa laire ning sing kula sawang batin. Sing kula sawang batin. Sinuwun. Cobi nek sampeyan pancen sampeyan iku wujuding yaksa ingkang lantip panggraikane. Nek pancen sampeyan iku pancen pinter, sampeyan iku pancen awas paningale mang presani atine Semar sing duwe niat liyane mbangun kayangan kula kepengin kedunungan derajat pangkat, kula kepengin kedunungan bondo donya. Mang dumuk teng pundi niat kula? Kira kula mboten wonten, pangira kula mboten ajeng kelepetan dhateng tumindak sing mboten sae. Kula pitados niat kula kaya ngeten iki mboten ajeng ngendhih dhateng asmanipun Natandrawati ing sampun kaluka kajana pira minangka dados pujangganing Pandhawa minangka dados suwing para Pandhawa. Kula mbangun iki mung kanggo kamuktening para Pandhawa. Nek Semar niku wong momong ya mung tetep dadi wong momong, ora duwe niat kepengin gayuh derajat pangkat sing dhuwur mboten. Mboten kepengin ngembari pujangganing Ngamarta mboten.
lenggah enten papanipun piyambak-piyambak ning sing baku matsinamatan aja duwe rasa cubriya sing ngala kalih kula. Nek sampeyan pakartinipun ngados mekaten menika menapa badhe uncat Sang Hyang Wisnu saking angganipun nata Ndarawati? Menapa Wisnu badhe kecalan kawicaksanan Ndara? Wah. Pangesaning Ubathara wayah jagat Kakang Nayantaka. Aku nyuwun mangapura Kakang dening nganti kaya mengkene lelakon ingkang kudu ndak sandhak jebul bener. Ngendikaning para sepuh padha nyebutake wong kang ora kuat meper mubal babaling kanepson wekasan bakalan duweni rasa cubriya marang sak pepadane. Kuwi kabeh mau tuwuh saka rasa ora seneng sarta saka rasa kang ora prayoga ing tukul ana ing jroning ati ing wekasan ora iso dipeper. Nggih, pun mboten sah diundhamana. Sing jeneng wong urip ing alam padang menika mesti katabetan rasa ala, kapatadepan niat ala. Nggih ming gumantung titah menika kala wau saged angendhaleni menapa mboten. Nek ora iso ngendhaleni nggih sampun. Bakal kesuluh dhateng dalan ingkang mboten prayoga, bakal kesuluh dhateng margi ingkang mboten trep. Iya. Awe. Ngempal kalian punden Pandhawa wonten Karang Kadempel, Kakang Semar Lilamu. Nggih, mboten napa-napa, Ndara. Batu-batu, Mas. Kula badhe nyuwun boten kitang setunggal kawula Karang Kadempel dados panganipun Baju Barat. Wis. Ngawur. Sing dadi panganmu kuwi ora kok wong apik-apik sing mapan ning Karang Kadempel. Kawula sing ora ngerti kenthang ki puning lelakon pojok plereting kahanan aja mbok ganggu gawe mengko ndak aku nesu. Nek aku nesu kowe mesti bingung uripmu ning dandang mangure. Inggih. Aja ganggu gawe pedusunan kene. Aja ganggu gawe rong pedusunan iki sing wis padha rukun aja mbok gawe congkrah. Aku weruh kowe kemliwer ning pedusunan kene arep gawe kisruh. Walah, kowe sak balamu tak kumbala geni kobong kabeh. Nyuwun pamit Kakang. Ah! Aha! Oh! Hai! Jaluk getih setetes daging setampel ora Kundara wong dandang mangure ora bakal kuat sarta ora bakal tedas yen to kowe nyokot marang daging satriya ngawarta blerek kuku Pancanaka mbuh dadi aduh Pandhawa pun mlempak teng Karang Kadempel kula ajeng miwiti nggene mbangun kayangan mujudaken praja ngamarta ing embanipun kadidine gesang wonten ing kayiwangan kebak katentreman kabagyan lan karukunan tebih saking regejegan tebih saking tumindak cecengilan ya Semar. Sapurnaning cariyos menika menuga dados panjangkanipun para punden kula sami lenggah wonten ing Karangasem Bilan A. Sageta dipun ijabahi dening panguwasaning Gusti Ngakarya jagat ya. Niring sambikala ayem ayom rukun tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun. Nganti wiwit enjang menika ngantos sak dumuginipun benjang ya Semar. Purnaning gati sura sudra janing kang rat sobrasut kapilah Darmastuti rahayu sami makarya rahayu sami pinanggih Ndara.